Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Teng ngarsa keluarga besar Mbah Ahmad Minan Abdullah ingkang kula hormati, khususipun Nyai Umi Maftuhah, sedanten keluarga Gus Atta, ing ngarsa para kiai, wabil khusus wonten Kiai Ulil Albab Arwani, wonten Mbah kawula Kiai Muad, wonten Dek Rozin, Gus Nazif, wonten Kiai Mujib, teng ngarsa para habaib ingkang kula hormati. Kula mau niat mboten guyon, ternyata Pak Muad guyon terus kula. Tapi insyaallah kula mboten guyon niku. Kula niku pun gayane lungguh kursi, tapi sajane mboten gayane, mergi dikongkon ngoten terus. Terus kula niku terkenal kiai sing ora kena diundang kecuali pernah sepuh. Ternyata pernah sepuh niku kathah. Terus termasuk Mas Nadiem itu ngerasa sepuh. Aku nak mboten dituruti ngerahno Banser. Terus ribet niku. Kula badhe matur jauh sederengipun Mbah kawula Ki Mu'ad Thohir. Beliau itu mbah kula saking Lasem nggih saking Kajen. Terus kula cerita sekedap, buyut kula kandung namine Hafsah niku gadah putri Sofiyah, niku dugi kula. Adikipun Sofiyah Badiah niku dados ibuipun Kiai Sahal. Wonten malih Kiai Zubaidi dados Mbah Afif, Mbah Mat. Terus Hafsah niku binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Sepuh. Asnawi Sepuh niku saking Mbah Jiroh mriki, terus Mbah Alfiyah dugi Mbah Mutamakin. Terus dawuhe Pak Muad, kula tesih gadah channel. Tapi bate nggih boten pati banter, kula niku waris wedok dadi banter Mbah Muad. Tapi nak kula keliru iku pantes waris wedok. Nak waris lanang iku ketoke ra pati pantes. Terus niki kula cerita ya. Di antara khazanah sing kula waos, dan itu jauh sebelum kula pireng cerita Mbah Minan, kula nggih sering diceritani bapak kawula. Bapak riyen badhe khatam saking buyut Zubaidi, khatam teng mriki ngaos Mbah Dolah. Niku banyak ulama sing gadah tradisi kados Mbah Minan. Teng kitab Ummul Barohin ini diterangaken Nabi Musa sausé kepanggih Pangeran. Niku nak ketemu suarane tiyang kupinge ditutupi. Wong bar krungu suarane Pangeran terus krungu suarane manusa. Niku pusing. Terus Mbah Minan niku biasa terus Quran terus bocah bakas panen niku kan pusing. Terus mbok critakno corona niku ya pusing. Terus biasa asik mbek Pangeran terus itu mesti istildzadznya billah, nyamannya dengan Allah. Di Indonesia niku kathah sing ngoten. Sing masyhur nggih Mbah Dimyati Pandeglang. Terus wonten alhamdulillah wonten Mbah Minan. Kula gadah pernah mbah angsal pernah mbah kula namine Mbah Nur Samsu. Kanca beliau di Mekah. Iku termasuk ngriwayataken dawuh Mbah Minan, "Saku iku kang wis ra urusan ambek wong, wis pokoke aku ngaji, disalahno wong akeh lah, sementing aku ngaji Quran." Terus kula alhamdulillah termasuk orang yang pernah diberi kesempatan sowan beliau di kamar beliau dan saya tasyarruf sekali, merasa mulia. Karena khazanah itu memang ada. Terus kalau cerita sekedap, para tamu di Mbah Minan kalau dengan logika saiki wong lagi muhadasah mbek Pangeran, munajat. Munajat baos Quran, khatam. Kemudian jenengan ganggu nganggo kalam-kalam adami. Niku nggih cara hukum tirakat itu nggih batal, kados salat niku nak omongan adami niku batal. Dados kathah orang-orang yang punya pilihan seperti itu, wahsyah, merasa ndak nyaman dengan makhluk. Ketika kula bahasakan mendengar suara Tuhan, itu tentu ini menjadi masalah dalam kitab tauhid karena laisa fi harfin wala sautin. Tapi ini pun jadi istilah, dados istilah umum hatta yasma'a kalam Allah. Kalau cerita tentang Imam Syu'bah, Imam Syu'bah niku lam yufrosh lahu firosun khamsina sanah. Beliau itu nggak pernah lemekan 50 tahun. Dan beliau khataman itu 24 ribu kali. Bisa sampean bayang. Dan itu seringnya nggih biwuduin wahid, kata Sayyidina Utsman. Niku khatam Quran ngger bakdo Isya, niku witire namung sak rakaat. Sayyidina Utsman itu satu-satunya sahabat kalau witir namung sak rakaat. Tapi sak rakaat Sayyidina Utsman itu khatam Quran. Nah, kita alhamdulillah saged niru sak rakaat. Nggih, hebat. Kalau nate ngaos kitab Fathul Bari Syarahipun Bukhari. Ada kelompok tertentu yang mengkritik kita karena sering khatam deres esok, khatam sore, utawa deres esok, khatam duhur. Bahkan sing profesional semaan kadang di rong cakepan. Duhur khatam, pindah terus nggih macam-macam lah wong kathah. Mugi disepuro Pangeran. Sing jelas nak hasilnya lumayan disepuro bojo lah. Kula ndek kanca hafid niku penggaweane semaan nak cerita niku sampai apal dekne, nak wong belah sakmene, nak wong desa sakmene. Iku nak diundang wong desa susah ra karuan. Tak takoki, "Lho, kena apa?" "Beda, Mas, nak ngundang kula, Mas." Tak pikir beda niku napane ngono. Ternyata nggih niku ne sing. Ah, niku sing mboten pati top-top. Nah, sing top-top niku khatamane mbek Pangeran. Lah, lucune niku sami. Sing payu ning desa ning belah yo nyuwun sewu yo duwe hasil. Tapi wong jenenge rezeki-rezeki perhitungan niku jumlahnya nggih terbatas. Tapi nek sing khataman teng kamar ngoten niku mboten terbatas, wong niku langsung hubungannya mbek Pangeran. Jadi sampean sering semaan mbek Baminan, semaan mbek Pangeran, mesti keramat Baminan semaan mbek Pangeran. Mergo sampean kontrake kontrak basari, kontrak jek menusa. Sik ro bedane wong belah pejabat sampai wong desa. Kanca kula sakniki mboten purun semaan, gara-gara krungu debate. Niki kisah nyata. Cara sing lanang niku 50.000, zaman niku tahun 9 berapa. Cara sing wedok niku 20. Debat. Debat terus dipadakno. Wong macul wae mau 20.000. Apa meneh iki semaan ning jero omah, dadi 20 wis cukup. Gara-gara krungu debate niku terus mboten nate purun diundang napa? Semaan. Niki cerita. Tapi ilmu yang saya dapatkan dari bapak saking Mbah Dullah, niku dawuh Mbah Dullah, kena kepengen semaan diundang wong ikhlas iku gampang, Nur. Kowe sering deres. Jadi nak diundang wong anggap ae derese pindah tempat. Nah, tapi nak sampean ra tau ngaji khatam, jebule nak diundang semaan khatam, nak ning omah ra khataman, berarti orderan sampean. Jadi iki solusi bagi kanca-kanca hafid sing wedi dosa, nak sing mboten wedi nggih monggo terusno mawon. Niku carane niku nggih tetep teng dalem nggih khataman, mungkin nak diundang berarti khatamane pindah tempat. Tapi nak sampean ra tau ning omah khataman, kok nak diundang khataman, ya berarti order. Niki mboten nyindir, niki menata niat nih, cerita-cerita nata niat. Terus Imam Fathul Bari niku cerita, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dawuh iqra'hu fi syahrin, ada sahabat yang pamit mau khataman tiap bulan nggak boleh, 2 minggu nggak boleh, seminggu nggak boleh. Walhasil itu dipakai alasan. Terus Nabi ngendikan iqra'hu fi syahrin, sampai iqra'hu fi sab'in, sampai ada riwayat iqra'hu fi salasin. Sudah 3 hari khatam sekali itu sudah kebanyakan. Apalagi satu hari khatam sekali. Itu kemudian dipakai kelompok tertentu untuk mengkritik tradisi NU yang satu hari khatam. Tapi apa jawabannya Imam Fathul Bari? Apa mereka yang mengkritik itu benar-benar nyata iqra'hu fi syahrin, kemudian mereka itu khatam tiap bulan? Kan enggak juga. Oke, kamu ngeritik nggak apa-apa dari Imam sinten, Ibnu Hajar Al Asqalani. Tapi kamu juga harus baca iqra'hu fi syahrin, tiap bulan benar-benar apa? Khatam. Iqra'hu fi sab'in. Memang benar-benar tiap 7 hari khatam. Niki ngeritik sing khataman sedina tapi ya ora khataman tiap 7 hari. Jangan bakate njen ngeritik. Nah, terus Imam Fathul Bari cerita, a'rafun nas, orang paling tahu tentang yang dikehendaki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentu ashabu, beberapa sahabatnya. Dan ternyata Sayyidina Utsman itu setiap malam khatam. Artinya apa? Tiap hari beliau khatam. Masa Sayyidina Utsman nggak tahu hadis itu? Sayyidina Utsman tiap malam niku khatam. Imam Bukhari, rawi hadal hadis, yang meriwayatkan Nabi itu melarang khataman keseringan, yang meriwayatkan hadis iqra'hu fi syahrin, iqra'hu fi sab'in. Beliau itu tiap malam khatam Quran dan khusus Ramadan khatam dua kali. Bukan karena order loh, memang benar-benar khatam. Jadi pagi khatam, Indal iftar, nanti khatam lagi sampai indas sahur. Sehingga terus mulai sanad kulo dugi Mbah Dola, dugi Mbah Arwani sedanten, lewat orang tua saya, lewat guru-guru kita, khataman tiap hari itu nggak punya akibat apa-apa. Karena itu ahwalu masyayikhina, itu sudah perilaku masaya-masaya kita. Terus niki yang perlu saya ungkapkan. Kemudian orang-orang yang kayak Mbah Minan itu ngalami toyul wakti. Gurunya Imam Sa'roni namanya Ali Al-Mursifi. Ini cerita tentang Sirajul Qori, syarahipun Mandumah Satibi. Di antara keramatipun gurune Imam Sa'roni niku satu hari itu khatam 360 ribu. Satu hari. Sampeyan iso bayangno 360 ribu. Niku boten sampean takwil paling kulhu pengganti Quran. Boten ya, memang dibaca. Sampai muridnya Imam Sa'roni itu tanya, "Taqra'uhu bi harfin wa sautin?" Apa kamu baca dengan huruf juga ada suara jenengan? Naam. Terus kata beliau, "Maddallahu al waqta." Ini Allah memanjangkan waktu untuk saya ikroman li rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau ngalami toyul waktu. Toyul waktu itu waktu diringkas sedemikian rupa sehingga beliau baca itu dalam waktu 24 jam ya kayak mungkin bagi kita ratusan tahun. Namanya toyul waktu. Nah, kenapa itu bisa terjadi? Terus kata-kata syarahnya Satibi tadi, Sirajul Qori, "Wa hadza amrun la tasa'uhul uqul wa hadzuna minhu at-tasdiq." Ini sesuatu yang mungkin nalar kita tidak sampai, tapi sudahlah, kita percaya saja. Nah, kenapa kita percaya? Karena Quran itu kalamullah sing aslinya itu laisa bi harfin wala sautin. Tidak melibatkan suara, tidak melibatkan huruf. Itu yang kalamun azaliyun. Kemudian orang ini ditarik ke Loh Mahfud, kemudian dia ngalami yang seperti itu. Dan itu bagi orang-orang dekat Allah sah saja. Kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi wa basarahu, seterusnya. Orang-orang yang dekat Allah itu ibaratnya mau melafatkan apa saja itu sudah kayak mewakili Tuhan. Kenapa begitu? Karena dia saking fananya pada dirinya sampai ya memang fana. Sehingga ya dia sudah, tapi bukan manunggaling kawula Gusti, mboten. Misalnya begini, saya beri contoh. Andaikan sampean itu jadi wali, sebetulnya saya bilang andaikan ini suul adab, bisa saja wali betul. Tapi kayaknya kok belum meyakinkan. Andaikan dulu, urutannya andaikan dulu. Kalau sampean jadi wali, itu nggak tahu bedanya antara ayam itu melahirkan telur atau telur lahir dari ayam dengan ayam itu lahir dari batu. Itu nggak tahu bedanya. Apalagi Nabi. Nabi itu malah nggak kepikiran kalau itu ada bedanya. Kenapa? Ketika kamu percaya kudroh azaliyah sing ghairu mahsurah, kamu percaya kudrohnya Allah Ta'ala itu tamah, sempurna. Itu kan sampai mesti berpikir, memangnya ayam bisa bikin telur? Memangnya telur punya kemampuan apa untuk menjadi ayam? Jadi sampean tahu betul kalau ayam itu tidak ada kudrohnya sama sekali, tidak ada kemampuan sama sekali untuk melahirkan telur, telur tercipta jadi ayam. Artinya apa? Meskipun sesuatu itu sudah adi, sudah biasa, tetap yang ada adalah kudrotullah, bukan hukum adat, yaitu ayam menelur. Sehingga seorang nabi itu, misalnya Nabi Soleh ditanya, "Apa bukti mujizat kamu?" "Saya minta unta keluar dari batu besar ini." Dari Nabi Soleh, ya nggak apa-apa. Karena beliau itu tahu betul ketika unta lahir dari unta, itu memangnya unta bisa apa? Memangnya unta iso gawe unta, ayam iso gawe telur. Semua itu ada kudroh azaliyah, ada kudrohnya Allah. Nah, wali dan apalagi nabi itu tahu betul itu. Sehingga ya nggak ada bedanya. Misalnya para nabi sampai tanya, "Ayam bisa melahirkan telur, apa batu ini bisa melahirkan telur?" Ya jawabnya bisa. Sehingga ya betul lah. Terus ada naqotu soleh itu keluar dari apa? Batu. Dan Nabi Soleh biasa saja karena beliau memang nabi. Nganggep. Rasulullah ketika sahabatnya kelaparan, terus diundang Jabir, masakannya sedikit. Ya beliau bilang, "Ini masakan harus jadi banyak." Ya banyak, untuk orang sekian ribu cukup. Ketika sahabat kurang air di padang Sahara gitu. Sahabat bingung nyari air, Nabi malah sare, masyhur. Sare terus ya santai aja ketika beliau dilapuri kurang air, terus ya sudah, minum air dari sini, terus فنبع الماء من بين أصابعه. Karena Nabi itu orang yang tidak bisa didikte oleh hukum adat. Sehingga tidak terus ayam ini bisa melahirkan telur, berarti mungkin. Kalau batu enggak melahirkan telur, tidak mungkin. Terus kamu bilang ini mungkin, ini tidak mungkin. Itu kita kalau di matolek kan diajari. Padahal mungkin tidak mungkin berdasar hukum adat, bukan berdasar kudrohnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orang-orang yang sudah begini masalah rezeki juga gitu. Soalnya sing penting para Pangeran, mosok dibarno Pangeran. Akhirnya sudah, sing penting muamalah mbek Allah. Makanya dulu ada cerita seorang habib, dia nggak punya pekerjaan, terus setiap hari dia sholat, tiap pagi ngantor. Ternyata dia ke musola atau ke masjid sholat. Gitu. Terus kata Habib itu, "Ya Allah, semua orang yang kerja Engkau gaji, maka saya ya harusnya Engkau gaji." Iku yo terus sugih, tapi bukannya ditiru ora, mergo ya. Jadi dia apa ngantor ya ora di kantor, wis ngantore ning masjid sholat. Tapi ini nggak boleh gaya-gayaan yang sudah makomnya seperti itu. Ora sampean gak makome ribet. Tapi ini cerita ya, kalau tak belajar Quran. Sehingga para nabi itu gak kepikiran, misalnya Nabi Ibrahim itu gak kepikiran kalau api itu bisa membakar, karena beliau tahu api apa punya ikhtiar, api apa punya irodah, punya kehendak, api apa punya cara yang diinginkan api itu untuk membakar saya, kan tidak juga, um, dia benda mati. Pasti itu campur tangan Allah. Sehingga ketika beliau mau dibakar ya santai aja, beliau nggak tahu bedanya di sana sama di sini itu. Semua nabi itu begitu, ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. Makanya semua nabi itu rata-rata ummi, ummi itu ya pokoknya sudah begitu. Makanya disuruh berdoa ya nggak mau. Kata malaikat Jibril, "Saya Jibril untuk nolong kamu." Terus, "Enggak, saya enggak butuh kamu." "Maksudnya kamu ngomong, nanti tak sampaikan ke Allah. Allah itu sudah tahu tanpa kamu. حسبي من سؤالي علمه بحالي." Itu Nabi. Nah, Rasulullah Muhammad SAW juga sama. Ketika mau perang Badar, itu kan musuhnya itu 1.000 lah kira-kira gitu. Sahabat itu 300. Terkenalnya 313, sama dengan Ashabi apa itu? Tolut itu. Apa itu? وقتل apa Dawud, Ashabi Dawud itu. Itu Nabi ya santai saja. Padahal itu pedang satu dipakai orang 10. Sampai bisa bayangkan perang pedangnya gentinan? Tidak bisa kan? Tapi Nabi karena diutus Allah ya jalan saja. Ya santai. Karena bagi Nabi itu nanti ada kudrotullah. Betul. Ternyata perang musuhnya 1.000, musuh 300, yang satu perlengkapan lengkap, yang satu gentenan pedang. Perang ya dibacok sik nyilih pedangnya musuh kan yo gak iso bayangno. Singkat cerita, terus masyhur itu Nabi terus berdoa. Ya اللهم إن لم apa اللهم إن تهلك هذه العصابة لم تعبد بعد اليوم. Walhasil terus ada pertolongan dari Allah. Artinya Nabi nganggep ini gak penting 300 apa 100. Orang menang tuh ya karena بقدرة الله. Begitu juga di perang Khandaq sehingga Nabi itu pernah minta kakinya kambing. Kaki yang depan namanya ذراع. ذراع itu dua kan, namanya kaki depan itu ذراع. "Coba ambilkan ذراع itu, ini ada tamu," diambilkan. Terus diambilkan lagi, ambilkan lagi satu, diambilkan. Terus ambilkan lagi, "Bukankah kambing ذراع nya hanya dua ya Rasulullah? Andai kan kamu langsung ngambil, pasti tetap jumlah itu ada." Karena ketika Nabi ngendikan ini jadi konstitusi. Jadi kemana malaikat kudu melok ribet nah Nabi ngendikan. Ya masyhur kan Nabi khutbah, padahal pas musim kemarau nggak mungkin hujan nah cara hukum adat. "Ya Rasulullah, khutbah ojok suwi-suwi, niki wong bingung perkara ana udan. Pun pokoke niki bingung, هلكت الأموال mergo gak ana udan." Niku Nabi langsung ngendikan udan. Bareng udan, minggu berikutnya wong kebanjiran, "Sakniki mboten rusak krana kemarau tapi krana banjir ya." Niku Nabi menghentikan اللهم حوالينا ولا ini langsung mari. Artinya Nabi itu nggak bisa didikte terus. Ini secara ilmu falak ini nggak musim hujan. Nah, kiai saya kan perhitungan, gelem istisqa sak didelok wis musim dadi istisqa. Kalau di konco kiai ahli falak, ini kon istisqa ora gelem. Tak takoki, "Kena apa?" "Tak hitung jek suwi Gus udan iki. Engko ora ketara ra mandine, dadi dekne ngenteni." Wis, yo ono kiai rodok politik ngoten yo. Tak angen-angen ya bener, timbang terkenal ngobos kan nurono reputasi. Dadi iku yo. Tapi kalau Nabi itu ndak. Nabi itu ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. Karena kalau kita sudah makom itu nggak bisa didikte oleh الأحكام العادية. Nak pitik nglahirno endok, endok dari pitik. Makanya ngendikane kitab Al-Husunul Hamidiyah, hukum adat ini telah membodohkan kita lama sekali sehingga Anda tidak bisa percaya قدرة تامة. Dan ini kaitannya hormat Mbah Minan ini nanti tentang Quran. Nanti jenengan melihat mukjizat terus gampang selain. Terus kata Imam Al Husunul Hamidiyah ngendikan, umpama klungsu, klungsu niku napa? Biji asem nih. Andai kan tidak pernah terjadi klungsu itu jadi asem yang besar, kemudian buah, kemudian macam-macam lah, ditabrak truk nganti yo masalah tenan. Terus itu gak pernah terjadi. Terus أخبرك مخبر, terus kamu diberi cerita orang, ini klungsu ini bisa jadi pohon besar sekali suatu saat. Kamu pasti tidak percaya. Wah, ini mohal, masa barang kecil jadi besar. Berhubung sering terjadi, terus Anda bilang mungkin. Tapi pertanyaannya lo, ketika mungkin itu kamu kan gak ikut bikin. Lo, namanya mungkin tidak mungkin kan kamu harus punya otoritas ikut bikin. Kamu kan tidak ikut bikin, kok bilang ini mungkin, yang ini tidak mungkin. Ketika itu sering jadi pohon besar, Anda pun tidak berkontribusi kan? Kontribusinya siapa coba? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di sini terus para wali itu sudah mengabaikan itu semua. Jadi ya Nabi kalau mau mi'raj ya sudah terbang saja. Kayak Syekh Abdul Qadir Jilani kalau mau tawaf ya tawaf saja, padahal beliau di Baghdad. Imam Nawawi itu di Damaskus, tiap malam tuh tawaf, padahal penerbangan 3 jam. Karena beliau gak roh bedane, iki adoh iku parek. Mbah Mutamakin kepengen teng Mekah ya teng Mekah mawon, ora usah antri haji, paspore diurus. Kondo Mas Nadib kon kondo menak niku mboten usah ngoten. Mboten usah ngoten. Niki cerita wali mboten. Artinya nah, orang-orang ahli Quran itu sudah ke makom itu. Sehingga ya coba warai, nak thenguk-thenguk ning omah terus rezekine piye, ya coba warai ngono kok dadi goblok malah. Niki pun makomnya seperti itu. Dan kita harus berlatih. Kalau kita tidak berlatih, maka ilmu ini akan hilang. Ya itu tadi, terus kita didikte hukum adat, seakan-akan hukum adat ini memenjarakan kita, memasung kita, kemudian kita sampai nanti ada mukjizat, ناقة صالح keluar dari as-sokhrah, dari batu besar, kita janggal, Nabi Ibrahim dibakar oleh api, kita apa? Janggal. Sebetulnya itu kalau pakai, makanya di Matolek, di semua pondok diajarkan ada mohal akli, ada mohal apa? عادي. Kalau mohal عادي itu ya sebetulnya tidak mohal. Cuma secara adat itu jarang apa? Terjadi. Tapi kita harus mulai berpikir, dilatih. Ketika telur jadi ayam, memangnya dia punya ikhtiar? Kan enggak. Tetap di situ ada قدرة. Wah. Lah, kalau sama-sama قدرة, wah, bedanya apa? Telur keluar dari ayam sama telur keluar dari batu. Kan sama-sama yang menentukan adalah Nah, di sini ini latihan tauhid. Terus yang terakhir, untuk sering baca Quran secara fasih, secara benar, secara apa? Ini saya cerita من حيث المعنى ya. Itu sesuatu itu dikembalikan pada yang punya. Saya beri contoh ya. Kalau sampean saya tanya, mic ini kan dari besi, sama ini masker dari kertas, dari kain. Ini kuat mana? Pasti sampean menjawab kuat mic, karena ini materinya dari apa? Besi. Tapi Anda salah. Artinya salah itu, ya semuanya itu cerdas tapi lagi setengah. Yang benar adalah ya terserah jenengan, Gus, jenengan yang megang. Bisa saja ini masker tak rencanakan, tak awetkan, tak simpen, tak museumkan. Saya punya rencana menghancurkan mic ini. Berarti nanti awet mana? Dinosaurus itu konstruksinya lebih kuat, tapi Allah menghendaki habis-habis. Pitik sing ngono isek nganti saiki. Nah, kira-kira seperti itulah hukum Allah. Karena agama itu apa ciri? Ya من بيده ملكوت كل. Agama itu berkeyakinan kalau ya terserah yang punya. Jadi kalau di depan agama, kamu tidak bisa bilang ini lebih kuat dibanding ini, tidak bisa. Tetap terserah yang Jadi kalau jenengan cerdas betul ditanya, mic ini sama masker kuat mana? Terserah jenengan. Atau kalau enggak, والله أعلم. Karena memang iya, apa artinya ini lebih kuat tapi saya punya rencana menghancurkan. Tapi ini lemah tapi aku punya rencana tak awet. Awetkan. Nah, seperti itu harus dilatih supaya kita terbiasa iman itu bil bayyinah, dengan argumen-argumen yang kuat. Karena memang syaratnya iman menurut banyak ulama ya lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi sehingga semua rasul itu punya kecakapan itu. Makanya nanti kalau suatu saat jenengan dekat ajal, dekat apa, itu harus begitu juga dilatih. Ketika saya hidup ya tidak bisa mengatur kehidupan saya, cara kerja jantung, cara kerja organ tubuh kita. Sebenarnya kita hidup kan hidup saja, kita tidak tahu kenapa hidup. Tapi sawangannya nak wis mangan menjaga kehidupan. Sawangannya nak berobat menjaga apa? Kesehatan. Tapi kita bisa apa di depan kudrat Allah? Jadi harus dilatih terus. Karena ini ngaji berarti yang ahli Quran itu sekolah suwun adat kados Mbah Minan, Mbah Dimyati, beberapa ulama yang nggak keluar kamar itu mulai dulu juga ada. Itu juga satu manhaj, karena sudah asik dengan Allah maka asing mengalami wahsyah dengan yang lain. Tapi juga ada ulama yang milih kumpul orang banyak sehingga manfaati orang banyak. Dan menurut saya figur-figur di Kajen itu sudah sempurna lah. Ada model Mbah Dola, Mbah Sahal, Mbah Minan sendiri tertutup, tapi Ibu Umi Tuha sosialisasi kiroati kemana-mana. Sehingga ini pelajaran bagi kita bahwa pilihan dekat Allah itu variannya nopo banyak. Yang penting ini ikhlas sambil terus belajar mendengarkan makalah-makalahnya ulama. Karena makalah ulama ini penting. Kita kalau nggak diwarai ulama itu tidak bisa cara berpikir bersanad. Saya sering didawuhi Mbah Mun, ihdinas siratal mustaqim itu siratal ladzina an'amta alaihim. Kenapa tidak sirataka, jalanmu ya Allah? Fa inna Allah ta'ala la ya'kul wa la yashrab wa la yanam. Allah itu tidak makan, nggak tidur, nggak apa-apa. Terus kita bisa niru apa, Pak? Tapi kalau siratal ladzina an'amta alaihim artinya thariqullah adalah dengan mengikuti orang-orang yang telah diberi nikmat. Jadi kita niru Mbah Dola, niru Mbah Arwani, niru orang-orang baik. Karena kita nggak bisa niru Allah. Makanya setiap Allah cerita orang kebaikan, cerita kebaikan itu pasti cerita aktor-aktornya. Ulaikal ladzina an'amallahu alaihim, terus minan nabiyyin. Terus itu aja diceritakan keluarganya, min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh, supaya orang itu hormat sama leluhur. Saya kenapa cerita Mbah Mutamakin bukan tafakhur bin nasab, bahwa kita soleh begini itu barokahnya doanya orang-orang dulu. Min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh. Masih diteruskan wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Baru soleh secara umum yang tidak perlu nasab, wa mimman hadaina wajtabaina. Jadi Allah menghormati nasab sampai seperti itu. Sehingga rata-rata orang-orang soleh itu ya babanya soleh. Mosok turunane sing wakaf masjid, sing kiai puluhan tahun kalah mbek wong sing dadakan dadi kiai. Iku ketoke ora pati fair ngoten. Ini mboten kok urusan kula fanatik nasab nggih. Tapi tetap ini bisa jadi kiai karena melok partai wa mimman hadaina wajtabaina. Tapi yo ketoke yo pantese yo rada antri lah, aja kok ngarep nemen-nemen nak. Ya masa terus misalnya ora tau wakaf masjid, ora tau wakaf tanah, ngerti-ngerti kepengen mimpin. Sing masjid iku nyunatno maulid, nyunatno diba, ndekne mimpine iku ngaramno maulid kalau diba. Ya nak ngaramno iku nggawe masjid dhewe, aja ning masjid iki kan ngoten kira-kira. Terus Allah itu saking reganine tiang-tiang soleh dulu itu sampai ketika cerita orang baik itu pasti cerita mbah-mbahnya. Wa kana abuhuma sholihah. Ketika ada orang diperhatikan Nabi Khidir itu pertimbangannya wa kana abuhuma sholihah. Itu dalam kitabnya Said Muhammad, abuhuma itu abuhu as-sabi. Jadi bapak yang ketujuh dari Ghulam ini, bukan bapaknya pas. Kayak Mbah Mutamakin sekarang sudah turunan keberapa, tapi barokahnya sampai sekarang. Jadi selalu selalu ada cerita itu. Makanya disebut ta'allamu ansabakum ma tasiluna bihi arhamakum. Kamu harus kenal nasab-nasab kamu supaya kamu bisa menyambung rahim-rahim kamu. Kemudian nasab yang gen ini khusus umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, alhamdulillah ditambah nasab sebab. Jadi misalnya para habaib itu jelas mulia sekali karena dzurriyyah bad'ah min Rasulillah. Kemudian ada nasab bisabab, yaitu karena iktidak bisunnati Rasulillah atau karena ngaji atau karena ilmu. Ini disebut kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sababi. Sehingga ada orang yang benar-benar ahli bait karena gennya kayak Sayyid Hasan, Sayyid. Husain, tapi ada orang yang diaku keluarga Nabi karena amalnya, kayak Salman Al Farisi. Ketika beliau punya ide cemerlang di Khandaq, Nabi memujinya dengan apa? "Salman minna ahlal bait." Jadi niki artinya gini, jenengan meskipun tidak keluarga Mbah Minan secara gen, karena yang keluarganya ya tentu Mas Fatah dan saudara-saudaranya, tapi kita bisa menjadi keluarga beliau karena amal dan karena mahabbah. Nggih ngoten mawon, nggih sing donga nggih ampun kula lah. Nggih nurut mawon daripada niki bentrok nggih ribet. Wow, nak gak nurut itu Mas Nadiem terus dikerahno Banser ning pun teng kanan kiri niku ribet ning wong niku panglima tertinggi napa? Kudu kok wakili, kudu kok ketuane, tapi semua yang jelas saged meremot. Nggih, monggo berdoa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir.